Wijoyo Bagong Lektik GTB Musiknya Indonesia Gujen Audio Media Tama Production. Salam perkenalan dua artis kali ini bareng Ardila dan juga Cahaya Aprilia. Goyang versi tipis-tipis. Lengser kembali yang punya Blora Mustika, Bella Bonita bersama Fitri Novianti. Levista. Ayo Ci. Ya punya Bibin Safara bersama Jui Maharani. Ramadan bersama Anja Neha. Kawali si kecilku tercinta Novi Quinsa dan juga Ardita Maulana. Halo sekolahnya yo. Kali yang punya Ana dan juga Arisma Dewi. Remada pasar Lampang nih mas. Nun siapa nak nun? Nanti nun. Ayo nun. Kembali bareng Gila Teri budaya singkat sama-sama yuk coy.
Trongekan timpong suling Sikrak tendangane Gambang suling Masya Allah kuning-kuning dek kayak neng kali godong pring garing maksudnya ana apa bro ya Allah Gusti lagi metu tek wis mbok sangoni sungkan aku apa malam terakhir jelas iso nek ana 50.000 ngene iki malah hafal kok ya nduk berkah barokah sak dereng ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune ping pindho ya ndek awan ya ping pindho ngono ku lagi bantre rek karo-karoan cah. Sok ngabarsani pagelaran ketoprak gilar tribudaya pidalem saking dusun Temuran Blora Mustika ingkang dipun pangersani Bapak Trimo Raharjo unit angka 2 ketoprak tempuran sing nomor pimpinane wong kene wis do ngerti Pak Trimo sing endi ya nduk ya. Sing ireng ngelik dhewe mbok anggap tunggale anakan gajah apa piye kok iso. Tergonjok dumateng Bapak ingkang hamengkugati panjenengane Bapak Didik beserta Ibu Yun nggih. Matur sembah nuwun awak dhewe dipercaya tinimbalan sowan kanthi acara tasakuran walimatul kitan. Sunatan, kitanan, tetaan utawa pemotongan. Wong kok iso ngono mbak sing kala. Dek Gading semoga menjadi anak sing berbakti, anak sing migunani, anak sing soleh. Bapak Didik saha Ibu Yun didongake mugi-mugi sak pungkur awak dhewe sowan sak keluarga diparingi seger kuwarasan, pinaringan panjang umur, akeh rezekine. Wale-wale. Omong apa kok ora dirungokno kok angger roman amin. Sing penting dungane sing apik-apik. Yuk mancik tengahing latri ya sayang yuk. Ngaturi suka panglipur dumateng para tamu undangan kang sami rawuh. Awak dhewe makara sinareng media tama. Sound sisteme walah suarane kok bledek tenan yo nduk. Jayar. Sono rego murah suarane banter ngene ya jos tenan iki. Atene sini sing mlebu ana malam terakhir saka dulur lanang centong punya Mas Agus dan kawan-kawan permintaane Lilo karo Sumanding lagi dibuka mak biak Om Jack ngitungi siji-siji diitung kok kena 1 2 3 Mas aku ra ape disawer diitung 1 2 3 mok diitung tok samber gelap lah ngene iki nak dirogohno aku ya rodok sik tak entenane mbah rogoh tok mbah ora iku lho undangan samber gelap lah yo ngitung ape disangoni mono ngekeki ulem wah apa kira-kira ya nduk iki tak aturi wonten salam pemanasan rumiyin ya permintaane Lilo tak bingki sesek engko semandinge aten sini Mbak Susi wis diboking terus iki malam terakhir dari Mas Berondongku tercinta yuk Mas diaturi wonten Lilo dulu spesial buat Mas Centong pasukan Centong punya sing wingi nimbali awak dhewe nduk ya yuk monggo limido katuran salam pemanasan wonten Lilo buka dasar laris-laris
Tresno. Kalau digoyang bareng gitar teri budaya. Media Tama Kucing Audio. Sikat yo. Apa wis kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warata bareng saiki teka kowe jebol gandeng wanita liya ora nyono ora ngira kowe medhas talini asmara tresnaku kang tulus suci rambo jaga malambo blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu najan abot jroning ati nanging tresno ra bisa duweni lilo atiku wis lilo senajan batin ku keloro nanging ati ra kuwowo merga atiku wis kebacut tresno seluruh permintaan terbingkis manis iki mau diaturi terkunjuk juga dumateng tamu dan kang tasih nderek ungon wonten daleme Bapak Didi ing dalu menika. Oke, momone atensi demi atensi saka Mas Agus permintaane wonten sumanding saka dulurane wonten malam terakhir satu-satu. Dek Gading endi cah iki cah? Dek Gading pundi? Tilem. Loh, ing ndi? Ding, Cong, cah ganteng. Request apa cah? Mang numpak gajah apa ora Dek Gading? Numpak apa ora? Numpak gajah apa ora? Wong gajah disyuting ndang mang ketoke ndang anu nduk sikile dawa sisih mang kok. Gajah mloro jarene Darmanto gak ana sing benek. Gajah mloro gak ana sing benek. Sing gajahe wong kulon kono jare kok jerapah. Terus sing gajahe wong brangetan kono jare wetenge koyo bar operasi. Lah gajahe trimo iki mang sikile dawa sisih. Gumun aku sikil gajah sak mloro kok ora ana sing bener. Salam-salam kanggo tim kreator kita yang amsen untuk malam hari ini. Ayo dielingno yuk ada pemburu ledek rawuh. Calo Emban juga hadir. Mbanyel juga rawuh. Terus terima kasih kanggo Mas Dimas Ndut wis pokoke selalu mensupport hadirnya. Terima kasih matur thank you. Bersama Masya Allah
CCTV ledek geng weh Mas Boy Clean. Terus apa neh Nduk? Sing teko sapa neh iki? Siapa? Ora ana piye, ora ana diceluk ya dimasuka-suka. Oke, yuk langsung tak capcus kali ini bareng Susi Malaka. Langsung tak tancepno kowe iki. Ora peduli ada ndekne lagi ambekan lah ora urus. Kono-kono kene-kene deh yo. Bar syutingan kowe Indosiar ngaleh ning Trans 7. Sesuk ngaleh neh patroli jejak kasus. Kasus apa, Nduk? Wong kok iso ngono. Loh, Jack MC Wirawiri mang ndi barake? Ndi? Lah tak kon duet sumanding ngene malah mulai. Ndi Om Jack? Lah iya kok gumun wis ngitung blok kok malah ngaleh. Permintaannya saka Mas Agus Centeng ya. Sing wingi lho ya, sing awak dhewe badhe timbali. Nggih. Centong wingi lho cah. Nggih. Diaturi sumanding. Duete gak apa-apa sembarang iki duetku ready akeh. Ning kene ana Mas Dimas, enek pemburu ledek, enek Mbanyel, enek Om Calo. Ayo duet terakhir. Heeh. Ditunggu nggih. Gantian. Yuk, sumanding ready. Sing mbok celok Cahayu sapa? Cahayu, moro yo. Nah iki cah bento iki lho, cah bento iki. Ayo duet yuk. Tabungan tresno nyanding sliramu banyu manis sesudahmu
suatu penghormatan yang sangat luar biasa. Sampun dipun atur ya Mas Bos, terima kasih matur, thank you. Sumandeng lagune sing trending saiki iki mungkin cewek-cewek sing pengajeng mbak-mbake kersane betah melek nggih Mbak nggih. Request apa tak tunggu monggo, nek wong wedok-wedok gak usah bayar, gratis. Nek wong lanang bayar sak lagu 50.000. Ngono lho cah. Ampun kondur rumiyin nggih Bu nggih. Betah melek wonten daleme Pak Didik. Wong nek betah melek rezekine tememplek ngoten nggih Bu nggih. Yuk permintaannya wonten malam terakhir ini untuk Dek Gading belum request lagu. Ditunggu ya Dek ya. Terus kok masalah lomban permintaannya wonten? Sus apa lagu nih? Mutiara. Mutiara apa? Oh ya, yang punya malam terakhir gak usah menciring ya. Santai ngono lho kok koyok melok londo ae cah, kok koyok ngoyak setoran. Kok wis omah ndi? Kono ndi Cek? Wo Palestina omahe ketara bentuke ya. Kok gumun aku ngrasakno. Bella, ayo dek maju ke depan, lagunya yang punya malam terakhir kita redikan sama-sama spesial buat pasukan Palestina punya bos. Aku yo main di salah men kono. Raine ku lho medeni wong ngono iki jane. Bar ngombe apa to iku mau? Ngono. Aku lho kono ngombe es teh kok embo-embo mendem. Lah aku sing ngombe AM biasa kok. AM apa nduk singkatane, Nduk? Air mineral. Wong kok goblok. AM air mineral. Lah iya. Ya Mas, ready yang punya malam terakhir bareng Bella, Bonita. Bari. Oh, agak bar sumanding, bar sumanding. Ya kasihannya. Bareng media sama dan juga Gonceng Audio. Ayo duet. Asik, cas. Asik, cas.
Jenenge sapa iku? Jenenge sapa? Agus, padha jenenge Agus kok kono. Masya Allah Gus, suaramu kok iso ngono bentuke. Wedi aku. Nggih sayangku cinta tenan. Dalem. Yang dari depan apa? Saking ajeng apa permintaan? Aku iki angger tanggal tuwek ngeten iki ra patek krungu aku, Pak. Cinta rahasia. Cinta nek dirahasiake niku dos pundi? Muridin jenengan kang pundi Bu Guru? Dita, ayo salim sik karo Bu Guru. Bocah kok iso ngene roh gurune kok iso ora gelem salim. Ayo. Ayo. Mbok Bu ngapunten nggih niki kula jak ngetoprak ngancen buru cukup nggih Bu nggih. Lho, murite ndi nek murite? Iku sing kono. Request napa niki Bu Guru? Request permintaane napa lagune? Sekti, wo sing gunung anu dilumpati bareng lho. Ya aja nek kok gunung jeblos ya, gunung kembar biasa diridak-idak ya. Maksudnya gunung Semeru karo gunung Merapi kuwi lho, Nduk. Permintaane wonten sekti nggih saking Bu Gurune Dek Dita. Lah ya wae ngetoprak karo sekolah karo ngetoprak ngoten niku nek PKL lawan mboten mangkat, Bu. Kula nggih maklumi. Alah tapi nek sampean bareng ngetoprak bar sekolah ya takon ngetoprak ngono ae kok iso. Cinta rahasia. Nggih, mengke kula aturi ning cintane kok dirahasiakno nek duwike gak dirahasiakno ya Nduk ya berarti ya. Yang punya mutiara, oke, tak redikan satu persatu nggih, urut. Lah iki permintaane Bu Gurune Mbak Dita. Iki jalukane Sekti wae. Iki lagune rada kependem nah iki diungkrah-ungkrah nah ya Limino. Permintaane Gendut Kartika ini selenco. Mas Kang Mas. Ready aku. Oh, jane kok mbok jaluki selenco. Sembarang kali ready. Yo men, sing garap yo men, selenco yo men. Soale men orjene anyar iki semua barang ringkah digarapi kabeh. Sekti iki jeh anu Nduk, jeh eling ora yo. Ayo ya. Diaturi sing duwe Sekti. Aku angger kawak lali sing anyar ora iso. Ngono iki modele. Pisanane piye kae lah. Anu Nduk, buka GPS Nduk. Kok GPS? Apa leh? UKS kok UKS. Sekti. Aja ngono ah. Yo, Kake. Kowe emang nyanyi wis nerak-nerak galeng malah HP nyenani wong ae kok gumun aku. Kok iso senggaan ra karo-karuan dununge kok. Yuk diaturi yang punya Sekti dulu. Habis ini permintaan dari Om Calo wonten Mutiara ya Mas. Sinareng media Tama Bro. Ugi wonten Gojen Audio, Bagong Letik, GTB Musiknya Indonesia bareng Yomi Ramadhani kita redikan yang punya Sekti. Yuk sikat Liminho.
Apa maneh yen lawan bapakmu kuwi mesti dilateni. Sinarung gilar teri budaya Buat pasukan gulingan punya Happy bareng media sama bro Kucing Audio Bagong Lekting. Barang juga ladies cantiknya GTB mas. Sikat kembali Sayang sangat rembulan baik sumbunan nyawa aku kowe. Sayang yakin wis ora suwe kesandingan aku cecero senajan wong tuwa ora marengke Yo ombe gede tak sebrangi sikat lur yang tak tadai penting aku kowe iso dadi siji Wes nang jeblok tak jak ngopi sekarang ini tanggung langit apa maneh yen lawan bapakmu kuwi mesti dilateni. Ombak gede tak sebrangi banjir bandang tak tadai penting aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jak ngopi sekarang ini tanggung langit apa maneh yen lawan bapakmu kuwi mesti dilateni. Yam, ndak usah didengarkan itu para Saru ya. rucuk belakangmu iku. Bapake diladeni ngono lho. Tegese iki cara perang karo bapake iki panggahwani. Gunung jeblok dijak nyanyi jere yo. Gunung jeblok dijak ngopi. Sampun katuran Cipu Guru Cantik, lagune wonten Sektinggi. Matur sembah nuwun, bunga-bunga sosiale didongakno kanggo Bu Guru Cantik, mugi-mugi berkah barokah, lancar sedaya, dipermudah segala urusan dan bisnisipun. Amin Allahumma amin. Syukur-syukur gelem nanggap ketoprak Pak Trimo, dongaku malah welah. Tumpuk-tumpuk aku nak ndongakno wong sithik mandi yo. Iya toh. Permintaan dari Om Calomban nonton Mutiara, dari depan permintaan nonton Cinta Rahasia. Seko Kartika Gendut Selenco. Lah ya kita kayak guring-guring ke bar-bar subuh ben gak mulai ya. Kambi aku duet tenang Gendut. Yo Wiwin Capala diredikan yang punya Mutiara bareng Om Calo Mban requestan. Nah, iki terima kasih matur thank you hadire. Nek ora teko ya wis cukup tahu. Sampekno karo Darmanto ya Ndut, cukup tahu ngono ae pokoke. Pantau streaming iki, dipantau nih streaming iki. Yo, yo, Timino sama-sama yang punya Mutiara bareng Om Calo Mban, bareng Wiwin Safara, Media Tama Pro, Kucing Audio, GTB Musik, Bagong Lekting, ready, sikat.
Deno Tia Monica, Bapak tuan rumah cinta rahasia. Sing duwe gawe sik tak kei Sumanding terus Deno Tia Monica. Nggih sayangku cinta sabar. Ketoprake iki ning gone Pak Didik tak bari jam anu 5:30 napa 5:30 Buyun. Bar nyuwun bar jam pinten? Jam 5 nggih. Ketoprak bar langsung subuh berjamaah. Oke, cocok. Dosa napa mboten? Mboten dosa. Nggih mpun nek mboten dosa. Cara dosa ya kabeh gak apa-apa nggih Bu nggih. Tanggung-tanggungan dosa iki. Iya. Piro mang sing mbok kena? 50 piye? 20.000 50 kok manak ku kok iso. Nenggonku ana wong ngadol anakan dhuwit ngono ku saiki kena azab kok. Riz, ayo diputer yang punya cinta rahasia Bapak tuan rumah. Habis ini Sumanding Tia Monica karo Deno. Wah, Lee Min Ho lagune jalukane isih umbruk-umbruk. Aku harap 2 rap saja. Kok yang terakhir penutupan selenco. Gendut gini kamu lihat. Hari ini mangan kono lho bareng kok ya. Iso. Moh, 75 ngono tok kok. Wah, aku semua. Moh, enak miku dhewe. Langsung ngono enak miku dhewe. Aku senani Dewi Risma ndi nyoke. Timbang mbok engko kono alok kon tuku beras 10 kilo jare ngono. Matane tenan. Ayo, cinta rahasia. Semoga men, rada gercep men. Ayo. Jare Susi nuk kok, jare Susi late mati kok ya. Mangane wong lesu karo mangane wong mendem ning kono iku. Oh alah. Yuk, diatur yang punya cinta rahasia spesial buat tuan rumah kita yang terhormat bareng Arisma Dewi, Media Tama Bro, Gojen Audio. Semoga Limino gercep.
lagu iki anu apik. Apik Pak Didi. Ora ting men. La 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 la. Cinta rahasia. Nggih sayangku gantosan nggih. Ampun oyo anakku kan wis muni, aku kan sudah bilang ketoprak bar jam 5 khusus dangdutan tok. Coba liyane ora metu yo lah. Wis ah, dengkule melinu yo gaen, ora masalah. Sing penting tamune Pak Didi puas. Saya juga lemas. Yo, Sumanding dulu tak puter, bariki Tia Monika juga denok ya. Endi mang aku selak diamuk wong dhuwit 20.000 jare unine 50.000. Mana endi mang sing ndelok Sumanding. Mas cinta Sumanding, ayo. Diaturi yang punya Sumanding dulu. Nop, ayo Nop. Kayak mang, la lagi. Ayo men, rasa kesuwen men, ayo men. Sumanding Tia Monika denok, enggak terus terakhirnya Selenco. Ayo. Ayo, rasa tumbler tak buat loh yo. Oke. Kayak cah paut nggo tumbler kok ya. Mangkel aku. Ya dia dedikan yang punya Sumanding ya, Bos. Tenang saja. Sini sayangku, mikrofonnya sini ayo. Ayo, Nop. Tresno nyanding seliramu Yo manis
Permintaan sumanding nggih. Nek buru cukup, buru wektune ben nyandak kabeh Liminho diredikan Tia Monica. Yuk, iki kawak-kawak diungkrah-ungkrah neh. Tia Monica Dek Cahaya, engko denoke karo Ika Samantha. Lah dek gak butuh cinta butuh apa, Bos? Kok iso gumun aku. Wong kok ngono, ada ana ora butuh cinta aku ora percaya blas iki. Terima kasih untuk Mas Fian hadirnya, matur thank you bunga-bunga sosial ya. Tia Monica langsung ready bosku ya, ready. Yuk ndang di CO keranjang nomor gak ana sing PO ya iki ya, ready semua ya. Ayo Dek Cahaya, Tia Monica, kau bariki yang punya Denok karo Ika Samantha dipersiapkan ya. Ora usah ngono itu ya gake. Tak giarep kok Cik Lin nang apa ngene. Oh ben karek aku. Karek aku. Lah kene enom sing ngendok kene tuak-tuak ora diunduh. Yo, Tia Monica dari bos-bosku tercinta yang punya Tia Monica kita readikan bareng Cahaya Aprilia. Liminho sama-sama goyang bareng Media Tama Production Gucin Audio GTB Musik Bagong Lighting. Yo, monggo.
pon barang abane ya. Ayo men mengoyak waktu ya men. Denok ready, sing penutupannya anak selenca. Oke, yang punya Denok bareng Ika Samantha, nggak boleh protes, nggak boleh membantah. Wong wis langsing kok nyanyi kok, Sok. Aku nek langsing lho ora kok nyanyi lah nyanyi terus aku. Tak oyoki wong miki wong-wong iku, miki panjak-panjak barang. Tenan kok. Nopi barang iku lho sakjane ngombe Nescafe, bentone terus. Dalem, Pak. J. Sungguh terpaksa mau 8.000 kok ya mentolo mbok wehno aku. Yuk. Habiskan uangmu, maka akan tambah rezekimu, cintaku, gantengku. Yo.
Berarti salin sik nggih. Ijolno. Ya Allah Gusti, atik di awan wis gaun merah sing dijolno engko bengi. Ora, ah nutuk ketak sapa? Wong kok iso ora tau main nek mbok tutuki ae gene ngono lho. Gaun merah spesialnya buat Bu Yuni nggih. Tenang saja diaturi. Redikan dulu yang punya selenco. Aku kadung janji karo Kartika Sari Buah. Yuk, Rene ndut. Selenco redikan dulu bariki penutupan nanti buat Bu Yuni wonten gaun merah. Berarti awak dhewe medun saling nganggo sing di awan ya nduk gaun merah. Apa kelir iki lah nggo dinggo kemulan? Ana sing abang ta ora? Gak ono. Oh, layar dhuwur iki. Ayo, selenco. Bakdo niki Bu Yuni selaku ibu tuan rumah, nyonya rumah, wonten gaun merah untuk hari ini, untuk sekarang lagune wonten selenco. Gage, ngulang cah paut ngene yo bentuk angel reker-rekeran. Sing rapi. Gawane apa, Dok? Sesuk ora kosmos barang digawa. Tuku kulkas cilik lho, Dok. Mangus nggo portable. Ayo rada cepet. Ya, Men. Nenone. Dut. Dadi wong iku aja selento. Nek janji mara ya teko. Aku ngopi iki mangkok. Sakniki sinten Sabtu Mas Kang Mas ki sateng pundi sapi kula pun manak itu aduh jenengan pripun sakniki pun boten ngalor kenging menapa kok wangsul ngitu kula niki namine sinten kapan dina jemuah kula benjing badhe tindak pun sing jeh ping kuping ala apa jamur ora mungkin mripatku ngamur penak meneng ora jaturan ku ganteng tiada tandingan kayaknya kok bajingan kowe kembali bergaya perdana gak apa-apa salah ya ora dihukum ae kok wong yo anu ae kok iso bisa Bu dut gendut jenengmu sapa sakniki jenengku Darmanto dut gendut badhe tindak pundi aku rene ake budal ngopi dut gendut jenengan pripun sakniki pun boten ngidel kenging menapa kok wangsul ngidul kula niki jenenge Darmanto kok jengkel ki tidak ngendikan kok prono mrene kapan dina jemuah kula benjang badhe tindak pundi kula boten nutut rumiyin teng Surabaya kapan dina jemuah kula benjing badhe tindak pundi pengen kuping apa jamur ora mungkin mripatku lamur enak meneng raja turun memang aku ganteng tiada tandingan memang aku ganteng tiada tandingan memang kowe ganteng kaya bajingan
Jebule penak ya, Ndut. Kandane. Sesuk tak golek lagune aku. Sesuk digawa ning Kridasana karo nggawe ciki-ciki. Lho, masuk tarap. Sebagai penutupan lagune wonten Gaun Merah nggih buat Bu Yuni. Pangapunten saderengipun mbok bilih anggene kula ngaturi suka parisuka wonten kekiranganipun soalnya ketoprak. Ketoprak lagune menika terbatas nggih. Iki di atas sudah 1,5 jam ya sayangku ya. Heeh. Yuk penutupan Gaun Merah. Garam Cina. Lagune Dila yo naik iso. Gumun aku ayo. Ayo, Dek Susi, Gaun Merah. Pak Didi, niki boleh ditambah lagi? Boleh. Gak ono Lek, Ya gak wis, ono. kowe las-los saya sikilku kemeng kabeh rasane iku. Gak ono lagu. Dek wau kula sampun disanjangin kalih mbae. Mbae Dek Gading. Gak ono lagune. Bu Yuni, Gaun Merah mboten ready Bu Yuni, dipun gantos menapa? Rungokno nduk kupingku. Bu Yuni. Kasunyatan nggih, ya wis. Ayo Mbak Susi, diaturi kasunyatan yuk. Ning kono neh sik ae kowe, Ndut. Iya, kok tak kayak garam Cina. Kula mboten ngentut jare ngono. Padahal lu ngentut terus. Monggo penaturi wonten kasunyatan lagune dipun gantos. Kapunten Bu Yuni nji, mbok pilih sunanipun wonten Gaun Merah saking kawula sedaya mboten ready nggih. Sesuk kersane di garap. Soalnya orjene wis anyar wis dipekno BRI ndik. Anyar neh iki. Oh, nyarang. Lah ketoprak main terus kok. terus ora maksudnya. Nanti entek duwike yo, Riz. Lho latihan, kono tak salati gege. Wajay Gilarti Bujoyo Gojen Audio Bagong Legday ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Oh
ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba nanging abang tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ati durung lila kowe ngandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duwe Ayo Mas, satu lagu terakhir yang punya Garam Cina nggih. Ngapunten sakderengipun sakmenika sampun jam kalih tak tambahi satu lagu bonus Garam Cina nggih. Tak ngapunten sakderengipun sakmenika kesineane ketoprak lakone Cek Men Tutuk. Ya napa kengko nek tak miki malah wong kok iso ngono. Gumun sing klambine putih iki lho, ngadang kalau ada gelang saya pakano celeng misan malah. Dianggap rawani piye ngene iki. Rawani ayo gage. Mas, yang punya Garam Cina satu lagu terakhir spesial buat pasukan Berondong. Kayak gua apa? Rapat. Tak. oh this Aja ngono, yo gage. Duraka karo wong tuwa, yo. Ayo mau apa? Ayo nak, Ani. ayo sir
This is living hood. Iya, jancuk. Paripurno. Sesuk melok kene ae, Duk. Ora ketoprakan tapi. Ayo pinarakane. Caweske kanggo Doro Putri.